sampeyan diutang aku lho. Utang apa sih, Bu? Coba anu eling-eling. Perasaan aku ora utang. Kebiasaan deh ajekan lali nek duwe janji utang, utang ya utang. Ya kudu disaur. Ayo jajal dieling-eling. Tak eling le ya. Sampeyan janji aku nek mangan ning Prambanan. Ayo, terus kae sing ndi sing bakso sing wong Solo kae. Ket bulan poso dek wingi lho. Tangga dianggehne tok bentuk tok bosok kapan. Lah wingi kan ceritanya yang Prambanan karo anu kae, ning bakso kae. Kan parkirane ora enek, ramene kaya mbuh pas kae. Jadi terus yang pindahan bakso kae ya apa iku urung buka. Lha iso poso-poso mangan bakso ya ora penak. Makanya tajak yang KFC kae. Masa ya ora dinggo apa iku ijolan yang mangan KFC wingi kae. Oh alah, sing KFC ki jadi ijole. Oh kok aku nggak mau tahu yo Pak yo. Sampai janjine yang ndi kok malah dadi delokne nang ngendi. Lah aku pokoknya aku tak anggap iku utang lho ya Pak yo. Ya saya nang ngono. Kurang ngono kok. Ayo ngadeg. Bral.